Hei, Mbak. Apa? Kowe arep ngopo? Ngarit to? Ngarit poso-poso kok. Kok kowe poso-poso glekar-glekar. Tak jilehi sik ae. Apa? Tak jilehi. Apane? Wedhuse. Lah seneng no. Alah, Nyilah. mah kowe ra ngarit to. Men, ngarit men. Lu ngarit bang nek kutok sila-sila. Tak silih seminggu ae, Mbok. Lah. Seminggu dadi setahun. Sesasi ae. Ogah. Wedhuse kan lho tak jilehi bang kowe ngarit. Men. Aku kan apa? Maksudnya ki pengennya sampean ki rambut gawe ora ngarit Men, aku seneng nyambut gawe. Wedhuse tak silehi sik. Ora sangreken ngono wae nek butuh glerekenan golek liyane. Kesel di. Ora angel-angel to ya. Men. Aku gak kepengin urip. Lah iya tak pengen tak kon urip. Iya. Tak kon urip makane tak rasa sambut gawe. Isih kepengin urip usaha. Usaha kae tak jilehi sik. Aku Ora ya sah. usaha. Ora. Ya. Ora macet. Ngelak tak telepon dagang. Pokoke abang kowe tak abang. Sak abang wis.